Blis laknat lakune cilik-cilikan. Raden Mandika kowe sapa Raden? Oh. Bojleng-bojleng merjaka Blis lanang lakune cilik-cilikan. Raden ngaku kowe sapa? Ngendi pinangkamu? Aja nganti kowe mati tanpa aran. Wetengku ngelih gondangku ngorong. Aku ngelak Raden. Aku kepengin ngokop gede, kepengin ngledak balung nyokot daging. Kowe sapa Raden ngaku wae? Kowe takon marang aku. Mburi saka pertapan Kendali Sada, aku Bambang Purwaganti. Kowe Bambang Purwaganti, dasar nyoto. Kowe sapa buta? Dudu buta alasan. Madya balane sinuwun Prabu Sakara Sangkara saka negara Renggabumi. Jenengku Ditya Juranggrawa. Kowe Juranggrawa. Kowe takon karo aku jenengku Ditya Angun-angun Raden. Aku angun-angun, aku Juranggrawa. Manuta tak kedhak balengmu, tak ombe getihmu kowe Raden. Singalena klakonana buta bali mung karyaran. Maju klakon tak gendir pecah siramu, gaglak limpamu kowe Raden. Aja mlayu, ha? Wow!
Aja minggat wae kethek putih. Salah. Ha. Hei. Ha ha. Ladalah. Kethek putih nerambul-nerambul. Dasare iki wujude monyet denyet-enyet kok dikendangi. Kaya kethek ugleng ora gelem leren mongko wis jam 5. Oh, kethek putih ora gelem minggat klakon taklet sak balungmu kaya. Lakuning cat moga ya jempari jinandalaken kekendheng bedhongi murup saobor gedene gemerit swarane noyan ayo Baskara Titi mangsa natas jangganing buta tembus prapteng walikat aku Tahludra Sirna Margalayu. Kancaku mati. Ayo. Ora wurung ngatang-atang dadi batang. Yayi Bambang Purwaganti butane mati Yayi. Mundur. Kumasama Pratandha Windu Wiyat putusnya semang ulun sagemprang wateknya ilang. Kethek putih sapa takon marang aku Raden Trigangga. Ratu Sabrang Prabu Sakra Sangkara. Ilange Kyai Semar Badranaya kowe sing nyidra. Yen bener arep apa? Bener. Semar wis mati. Semar wis wudar. Yen Ki Lurah Semar wis mati ana ngendi banggene? Aku butuh roh kanggo ngandhelke ucapmu yen Semar mati kuwandane ana ngendi? Kuwandane ora ana. Merga wis diobong geni geseng dadi areng. Nek dicekel ambrol. Ora sah perlu goleki Semar sing ana Sakra Sangkara. Utang pati nyarepati sawurma.
Trigangga karo Bambang Purwaganti. Yen kowe saged dadi punjering para Pandhawa, ketokno kasekten mundi tunggale. Nitik Gondowangi ora pangling iki bumi negara Ngastina. Ngidul parane ana cahya mawa teja tak tungkane mbok menawa iki tejane Kyai Semar Badranaya. Nyata pandhita kang wis limpah wedharing ilmu kang sanata sinamun samuning samudana Hong mangarcana sekaring bawana langgeng Duryudana wonten dawuh Bapa Begawan Sidik Wacana sawangen nggih sawangen sabdaning pun Bapa pangandikane Begawan Sidik Wacana Sidik ki wis ngarani Wacana ki pangandikan ucape mesti kena dituhoni ucape mesti ana buktine sawangen Duryudana gilang-gilang kumandhane tan kena ginukup jer babah depane lemah Semar tumekaning pati nggih. Semar Bogar. Paman Daryo kula wonten dawuh nggih Mang bersani Semar sampun dumugi ning pejah. Kok saged Kakang Penemban dikaken yen Semar niki pun mati. Buktinipun menapa Rama Penemban? Buktine Semar wis ora obah sing kuni sawangen. Ora iso obah. Mongko kinten kula nuwun sewu nek njabane ora obah sing obah niku malah jerone. Mula kala mangsa enten sinden ngadeg niku njabane niku ora iso joget. Ora iso obah ning sing obah niku malah jerone ning nek jabane obah-obah jerone malah meneng mawon. Iya kula nyuwun buktinipun yen Semar sampun pejah sawangen yen kowe kok durung percaya Duryudana kuwandane blegere wadake Semar iki arep tak obong geni nggih Duryudana. Para Pandhawa
Puntadewa Werkudara Janaka kembar Kresna Kresna lan kabeh wae aja padha alok kelangan danyange wong tanah Jawa sing diupi-upi sing disembah-sembah sinungga-sungga kaya dewa sinunggi-sunggi kaya Wesyaji mung derajate Semar Badranaya wae kok diajeni mung derajat Gedibal wae kok disungkemi Semar wis mati kena gamanku saiki arep tak obong geni tak jaluk rilaning atimu Pandhawa Semar bakali ilang saka mukaning bumi tandya teka ta mangkono pangudas maraning Driya Sang Begawan Sidik Wacana bawaning pandhita ingkang keladuk piyangkuh ngumbar marang kamurkan cipta wiringgayira arsa ngobong nedya besem dahana murup dhateng raganipun Ki Lurah Semar Badranaya pinusiku paringi Hyang Widiwasa niyum saking Dirgantara kalingan mega aling-alingan mendung jumlor lakune pindha lintang aliyan nenggih lampahipun Raden Senggana ya Raden Anoman dereng ngantos Ki Lurah Semar Badranaya kabesem dahana murup nimblis raganipun Sang Begawan Sidik Wacana jawab lak Kamidara dados cingak kang sami duwinggal nyet kethek ogleng sapa Rewanda Seta aku Senggana Yanoman ora patut banget kowe pendhita kok ngawu gawar ngawur patrapmu aku Begawan Sidik Wacana kowe pantese dudu Sidik Wacana ning Begawan Wisuna Jati ora gawe jeneng abang putih kok ngelih jeneng karep apa Kanoman kuwi danyange wong tanah Jawa karep maeka Semar Badana mungsuh Senggana Anoman wah orang ngerti sakit jepeng itu tak damu kelakon dadamu yang tampan ono manggenku tampan onang Ki Lurah Semar Badranaya kula nyuwun pengayoman kula nyuwun biyantu paduka pukulun esmaya mangkono gereng-gereng sambate Raden Anoman kaya pungun-pungun wungu saking nindra gragapan kaya mentas leye-leye turu kepati satemah rumangsa anyes kekes randune nganggo emut rikala ing uni nampi kendhaga ingkang isi wahyu pamonge wong tanah Jawa ya pamomong ing tanah Jawa wujudipun kendhaga
Kendaga dipun tetesaken mring raganipun Ki Lurah Semar gumregah kaya Ginu Gawalya temah jati. Semareka den prayitna semure reka balik Anoman aku dikapakke kula tungkuli Kendaga ing Siwayu pamomong ing tanah Jawi peparingipun pukulun Bathara Wenang satemah paduka saged malu temah jati jati katemahan mulya sing gawe geger Begawan Sidik Wacana kula tandhing yasa kampun nyuwun pengayoman Ki Lurah Semar Bathara mandika tak labrake Anoman. Lir Kartika Panjresa wancine wus gagat rahina jagone padha pluruk-pluruk ora pantut banget Semar mudhar kok iso urip meneh. Setan apa sing leboni kowe? Setan apa sing nyanjingi kowe? Setan dapurmu.